Ya aku pas ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam guys. Poso-poso atau kayak konten belas ketiplas aplas. Iki jam belas setengah rolas. Jam setengah rolas ini lur iki mang ndek mang bar metu golek bensin. Sore iki mang motor sitoke. Saiki ganti motor sitoke. Iki pengen nunggani bojoku mangan mindo. Gila wengi. Mindo besti. Untuk tuteran lo. Kanggone besti iki wonge buka bersama. Aku dikai. Semua kan wortel. Nambim. Apa? Tak ketokno. Kayak gitu. Gak ketok. Sama lur. Sibuk dan aku kayak konten kelundane omah ngecat. Ngecat guys. Kira renop. Ora sempet. Ganti warna ini. Ini ganti warna. Ora sempet tapi miring. Mbak kamar. Bisa blangkrah tapi makan dulu. Sepatu. Kidekne mindu. Semasem guys. Dagingnya 5 beringkil. Lho pengen daging akeh sesuk tuku dhewe lho. Dagingnya 5 beringkil dudu wagungnya mbene. Anak kentang, anak opo, kacang opo. Jenenge opo iki jajal. Ora iki mau tak mlok loro ya daginge. Kalau loro berarti. Heeh. Ini dikepek mau berarti sakit. Lah yo rugi kok iso sakmono akeh kok. Kemana cara buka bersama musola? Aku gak sono kan harus bersyukur dia aku diteri. Lah aku nganu buka bersama keluarga gimana nih? Randu Randu nih marang bersama Simba. Bersama keluarga. Udan-udan nekat wong. Wis anak rencana. Jane yo ora rencana ya dadakan ya. Dadakan tapi dadi ya alhamdulillah. Aja akeh-akeh engko nggo sahur piring, mangan sahur. Lho gak adang. Ya adang maksudku iki aja parek-parek, lha engko mangan sahur ayo sithik kok. Kan ada panggang. Ngene kok ora punuk kondi jajal lanang wedok. Lanang wedok. Lanang wedok ora arep punuk kondi jajal. Pemangane inu-inuan terus. Alhamdulillah, bersyukur. Mangane apa ae ya enak ya ya. Gak iwak tok ya ya, sementara anggar bersyukur ya inuk ya ya. Ini lho. Ngumpulnya sama oma. Mangan opo ya mesti enak. Harus kesego sambel lah, teri lah opo. Nek sama dhewe ini. Terus sama sapu jeneng omah lah enak. Makanya sing bujangan-bujangan gak rabi. Ben enak semasakno. Bujangan rapi ora mergawe sik to. Mergo sik ngono dhuwit. Nggo rapi. Rabi kira gate akeh. Rapi ra akeh ngopeni anake wong. Sing kebutuhan bumbu dapur ya sekitar. Walah tenan lah saiki apa-apa larang. Marek-marek larang. Dadi ki wong rabi ki ora seneng etok, Lur. Ya seneng ya susah. Anggere siap rabi ya siap nglakoni apa ae. Ngrasakno apa ae. Iya entek Entek. Lur bojoku. Iki mang aku yo nek random mang yo memetik buah. Daging 5 beringkil. Iso nang sego sak buntel. Kabeh iki sementing dudohe sing agung kok. Angger dudohe sing agung yo entekne sego sak Berarti mejikom. mang anu terakhir buka bersama. Sik ora sitok. Coba. Tante Wati. Jare sok minggu tante. Singkol nek ora tapan iki. Pantene mambu. Soalnya masakan esuk. Aku ndek blok-blok tewel isekan wah Ora pinak. kuwi nek utepan mbek panggang ngono. Blok-blok tewel tek wis nyemek-nyemek ngono kuwi. Alah keren, Pak. Jane nak ambek sego jagung terus lawe pedo. Walah.
Induk lur. Alhamdulillah entek. Memang lali ratu kuah ya. Hmm? Bosen anggur Natal kok. Kruk-kruk harta karun. Untuk iki bolong kabeh. Dadi mangan serba nyelilit, mangan opo ini lilit. Mas sego tok sultan sego. Iki gak pengen man buah. Yakin dane sesuk apa? Sesuk dirane apa? Tuh. Tuh, Mana ngomah ae. Aku ki pengen sambel ya. sambel apa? Kenten ya. Aku pengen sambel. Sambel apa? Nyambel lombok mentah. Nyambel lombok mentah niki lho. Goreng. Aku sama ngene dasar ya. Pengen nyambel lombok mentah, goreng ndok, goreng tempe, goreng balur apa pedot. Kuwi bak kerupuk, kata aku kuwi pengen aku. Nyur apa? Kepada buah ora. Buah apa? Memang Ndang. bar memetik. Aku mau bar panen klengkeng lur, malah entuk sak ember kau. Wadi tak jebokno bojoku. Oh, nomor buah tuh. Buah kelengkeng. Enggak tegang. Pangan aku jane. Enak sih. Kolang-kaling barang susu nanti kelengkengnya Untuk wis saiki. isi kulkasku bro. Di sini ini kita Kolang-kaling. Aku ora nyicipi belas ya, enak bar. bisa sih. Ambek sing tuku sebelah nanti. Nggak apa ya? Anjir aja ini kok. No. Cuman tak bagi-bagi nombek tonggo-tonggo. Yo termasuk makku mang tak kei. Minggu aku. Kena akeh emang. Karo nganu mek kresek gua ada. Gua ada nganu kulite. Aku kan gedang kurang matang-matang aja. Gedang bintang ya. Gedang orang matang-matang. Ya. Kita makan dulu ya. Ini panganan nih. Iya kamu sholat emang bro. Kamu sholat sini ki. Iki cukul sopo ya, ada separuh. Ini mah pastel. Sebelah galing gedang. Yang kena ilapan dijeblok semut loh. Loh. Oke. Oh, ini gede-gede pada aku. Panen dhewe. Panen dhewe, menek dhewe, dirok dhewe. Gimana? Aku makan man gedang ayo. Aku mas tak sak ember. Cara tuku piro emang? Sekilo 45. Kelengkeng? Bala. Aku mau makan pisang. Bismillahirrahmanirrahim. Anu semut lagi loh ya. Itu semua kilo. Itu tadi emang ngenteni bujuku. Ini anak kurang gede. Anjek dipanen, anak pirang gambyuk. Malah wakek. 6. Terus yang tak paling aku dijual, anakku ora pengen belas. Kak ngono. Anakku kok segede. Lu ya gedang iki lho. Seneng mbah. Nganggur ning kelas. Anak mbah ya. Apa? Oh, gini begini. Kayak aku. Kan? Kayak aku. Kayak moro tuwa. Iya, mertua manis anak iya manis lah. Dagangan. Ambil. Bento, mantu bento. Ini gedang kan tuh. Ya, ini bu ya. Tuku. Sini bengi ya.
beras. Ini gak stop. Jadi ki bojoku ki ngemilih nek bengi ngene iki. Aku seneng nek gelem ngemil, soalnya nek iki jarang gelem ngemil-ngemil panganane jarang. Soalnya apa milih-milih. Gak kaya aku ngomongin ramblok. Aku sing pengen sitok ya. Apa? Martabak. Martabak urung blas. Dagingnya tipis tapi legi. Ya ibu ada. Boleh. Mau panganan akeh kok. Kok lepas kursi gak coba lagi kok. Dari nek lapi. Kok iso sar ning dinggon. Ngebar kursi di nek kathok. Ngamuk iku. Nek kayak busuk. Enggak kok. Arep. Enak ya? Kemarin kok selepan. Bro nyicil keramik sih. Nyicil kamaran. Alhamdulillah bayaran YouTube nek nggo ngeramik. Anak wis turu. Nek nggo ngecat ya. Jolane di support terus channelku. Ndek iki. Rong kamar, Bro. Keramik karo ngecat. Omah iki mbek ngarepan. Ya itu bayaran YouTube selanjutnya apa iki? Bayaran YouTube selanjutnya apa? Ya semua enak kanggune. Jangan terlalu banyak rencana. Yang penting ada dana, kita jalan. Mapon. Yang penting ada dana, kita jalan. Oke? Ya. Untuk pelapon tanah Bu. Nanti ini bayaran YouTube nih. Ini celo masih sithik. Men gak dadu. Ya, wis ana videone ya. Kok tak lanjutno? Lengkeng. Besok sambung Mas. Selamat berpuasa. Bentar lagi sahur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.